Senengane bojo ayuan. Ijin sebisa malih matur nuwun kangge Ibu Warina bayi mama kembar ingkang wonten Waru Kering Gedemring Lamongan. Sugeng dalu sugeng mirsani lewat live streaming. Oke langsung latar panjenengan Bapak Bidin ingkang pejok Kemah Baru Gedung Bojonegoro ya. Pejok Kemah Baru Bojonegoro ya. Sing mirsani Pak Bidin matur nuwun ngapunten nggih kala wau dalu ngrepoti matur nuwun. Pak Linda dicak streaming suarane kok gak stabil Pak Linda. Oke nggih kang wonten saka Balongrejo penak Pak Linda. Nggih Pak Linda saka Balongrejo sama Koprak sip streamingnya kok. Matur nuwun dibersani nggih. Mas Partono yang mundur Telemang Imbang Lamongan nggih. Telemang Mantugus. Salam kanggo Pak Suwito Imbang Pak Kuswandi nggih. Pak Suwito Imbang ugi Pak Kuswandi. Saking Mas Partono Telemang Imbang Ibun Latal iki ana apane rengeng-rengeng dadi nang pengalik aku seneng ya apane gamelan nyemeng-nyemeng siwir-siwir suara sinden cinta apa nomah ngene iki dipet sing nomah nyetel to Radit nyetel mosok Pak Dalang Rohman sugeng dalu Pak Dalang nggih nek nyetel tak wis salam Dit. Adalah hari ya sing
nemen to piye? Moga-moga rona samiji rupi aja lari Ayah ayah ya yo tak suwilik dadi sang tak coba papat oh iya ya iya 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 tak pikir sing nabi kirim penitip mawon bejane halo ayah